Dan sebelum memasuki acara inti, izinkan saya sebagai pembawa acara memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Saya ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersane radi semangat kula ndongane panjenengan ndongaken kula ngoten nggih Bu nggih. Teng mriki dadi majelis muji majelis sing barokah nggih dongane ijabah. Allahumma pindah malipurun ikhlas estu mantep yakin wani sugih mesti kan senjak muga sugih. Allahumma tuku bubur campur timun cakep lawi karo kentaki cakep wong batur burasane sing kaya burukun muga-muga murah rezeki amin. Donga apik ora amin. Godhong salam dicampur acar sinjab salam rezekine lancar amin. Godhong salam dicampur nanas sinjab salam utange lunas amin. Utangnya akeh Pak Kiai gangga lunas. Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi wa lisyafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa likarumati illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Bismillah walhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh lana biya ba'dah. Salana wali walidina wal auladina wa jiranina wa masaihina wa man asana wa asahum wa kulladana bidu'a'il ghairi wa ziyarah. Assalamualaikum ya sultan anbiya wal mursalin. Allah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sareng la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri. Amin. Amin. Ndonga nggih Bu nggih. Ndonga astane ngangkat kok ngacung. Niki lambang nyuwun Bapak Ibu nggih. Muga-muga jamaah sing hadir warga masyarakat Batur Purwa sana punggel lan dados berkah Allahumma. Dongane ijabah Allahumma. Nangke rampung donga Bapak Ibu astane langsung disapake teng rai ngoten nggih. Teng Buti Pak. Teng Buti Bu, teng rai. Ning raine ki ya Mbak nggih. Ngamun raine sebelahe. Gangga jaga Allahumma. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma tab'allah hikmataka wansur Allah rahmataka waddzakirni manasyidu ya dzal jalali wal ikram. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai ingkang tansah pinundi, ingkang tansah kita bektosi kang rawuh wonten majelis enjang dugi siang niki, ingkang boten kula sebat asma karimipun setunggal bangsa setunggalipun, ingkang kita dereki ilmu manfaatipun, mongga kita ngandhari tasah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu. Sedaya para rawuh para sepuh dalam kesepuhan ingkang musepuhaken rawuh nindakaken dawuh ninggalaken ewuh rawuh dados natuwuh iman takwane dhateng Allah Subhanahu. Pangemban dalah pangembating praja pangayoming para kawula menggah kula panjenengan sedaya rawuh lenggah majelis menika mugi dadi ngamal sing mulya dadi wong sing beja wonten donya bincang pinanggih sareng suwar Allahumma amin ya robbal. Bapak Kades lan sapangandhaping dari peraturan-peraturan pun nggih. Muga kita kang rawuh kagolong warga masyarakat ingkang sae. Amin. Muga-muga sae amin. Donga malih nggih Jawa mawon daripada donga Arab ora muni. Donga Jawa malah mudeng. Ngantos maksud nggih. Muga-muga sae amin. Saya akhlakipun, saya kerukunanipun, saya keturunanipun, saya rezekinipun, saya ilmunipun, saya pemimpinipun, saya warga masyarakatipun, saya sedayanipun. Amin Allahumma amin ya robbal alamin. Sedaya para pilenggah jamaah kula tingali rawuh kathah alhamdulillah. Sing kakung lenggah ngagem kopiah, estrine ngagem makromah, lenggahi betah istiqomah, dilalah boten wah kundur pikantuk kelantar berkah kula kundur rezekine tambah, sing pegawai negeri gaji turah, sing pedagang badine karah, sing petani panen melimpah, hasil panene regane munggah malah murah. Alayo batur malah murah. Rezekine kata halal tur barokah, iso kangge sarana ibadah, biaya ngaji lan sekolah, TPQ lan madrasah, sukun mangke sowan Mekah Madinah, kudu dadi haji lan hajah, esuk turah duit ya kanggo dandani bocah. Mesti dipikir umah wong batur. Umai penting, bocah penting nggih napa nggih? Men bocah saleh lan diperintah orang bantah wong tua atine Bu, tapi nek bocah salah diperintah bantah kon ibadah wegah teng Batur Purwasana nggih Kak. Mboten dikandung hidayah alhamdulillah. Allahumma suryatan tanbiyatan nadadu ulama wonten ing ranting Purwasana majelis wakil cabang pimpinan Punggelan
Hingga muga kanthi pangajab kita ngendari hikmah sesarengan muga tansah pikantuk ridho Allah Subhanahu. Muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat ansor wal fatayat sahabat Banser yang bersatu padu bahu membahu di tengah acara kesempatan pagi siang hari ini. Mudah-mudahan kita bersama dalam rangka akhirus sana TPQ Rodotul Huda Batur Purwa sana kota sapikan berkah Gusti yang Maha Kuasa selamat dunia dan akhiratnya. Alhamdulillah. Para wali-wali santri TPQ Rodotul Huda adalah santriwati santri putri santri putra ingkang derek kula wonten ing TPQ menika muga tansah pikantuk ilmu ingkang maslahah. Alhamdulillah. Pambiawara penonton dicara muhasana akad pariwadal kangge kula derek jangkepi adicara wonten ing enjang siang menika muga bakal dipun paringi saged kula ginakne kanthi sak sae-saene dugi paripurna muga-muga manfaate. Allahumma amin. Allahumma. Yang terakhir juga tidak lupa pada jurusan sistem juru kameramen TV akhirat. Mungkin TV akhirat Pak. Oh nyawang pengajian gitu Bang nggih. Muga-muga ya oleh ganjaran ya oleh muga dibayar alhamdulillah. Allahumma berkah mulia dunia lan gila monggo pinanggih kasa menika kepala TPQ Rodotul Huda. Iwan asatid asatidah kan dari guru putra wayah muga diparingi istiqomah alhamdulillah. Monggo kanthi pangajab kita lenggah keranten wonten muasyirah sana wonten kesempatan dalu menika kesempatan injang siang menika muga kanah pikanturi dari Allah Subhanahu. Syukur kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillah ya rabbil alamin. Untuk saking disyukur kita niki muga nikmat ingkang dipun tambah kalih Allah Subhanahu. Muga-muga niki sing rawuh ahli jamaah kagolong tiang-tiang sing ahli syukur swarga ora tau gathuk manten wong kene kalah syukur swarga wong syukur uripe tenang aja guyu tenang tentrem apik ya ora kena jengkel ka wong sing ceramah nyong ka gila wong ki sing nyekel mek ya pantelang-pantelang sekarepe nyong ora terima ceramah dheweknya. Ya monggo kanthi syukur monggo ditambah nikmat alhamdulillah. Syukur kula bali-bali ngajak Bapak Ibu niki ahli jamaah warga Masan Batur Purwa sana nek jenenge apa syukuri gampil ayo do iso nggathukaken antara atine kali nafsune Pak Bu. Nek jenengan ati kalau nafsu bisa gathuk, ati kalau nafsu bisa jujuk insyaallah kon syukur gampil dengan gampang nggih. Nuwun sewu warga masyarakat Batur Purwa sana ampun basa kali kula nggih. Izin Pak Kades. Pak Kades, halo, Pak Kades rawuh, mboten, ya serap apa, semuanya kan nama pilih nggih. Niki Kades mriki, nyuwun sewu Pak Kades rawuh mboten, Mbok Kades, oh Mbok Kades rawuh, Mbok Kades, alhamdulillah. Niki nyuwun sewu warga masyarakat Batur Purwasana kalau kula tingali piyantun mriki ageng-ageng nggih. Nggih, wonge gede-gede nggih. Ora sah basa karo wong cilik. Wonten Pak Kiai, yang mriki pancen nginyak kali kula. Kula ngerti ora makan yakin. Kula cilik, Bu. Bu. Kula cilik. Berarti nek kula lenggah mboten ketinggal, Bu. Ketinggal mboten. Setujune ibu cobi kompak jenengan setujune kula njegal apa ngadeg, Bu? Ibu sing kompak mriki njegal apa ngadeg? Pisan maning jegal apa ngadeg? Oh, ibu seneng sing. Ih, alayo. Kalau gue ngadeg. Tapi ngadeg terus ya lempo. Ketepanan jagonge nggih. Nggih mboten? Monggo berkah alhamdulillah. Allahumma. Wong jenenge nafsu, Pak, niku karepe sing enak lan kepenak, Bu. Nggih mboten? Contone wong ora nyambut gawe ya karepe sing duwite anak. Angger akeh hormat kita apa angger anak mesti anak ora akeh. Mulai disyukuri muga-muga tambah alhamdulillah. Allahumma. Dan niki nuwun sewu Bapak Ibu jaman niki pun makmur napa dereng? Batur makmur dereng. Menawi sing rawuh kagolong tiyang sing ahli syukur, ahli tafakur, rezekine semu lur, warga masyarakat Batur. Ingat umur kita semakin undur. Senajan temriki le dahar 6 ora apa-apa.
Sing penting sing golongan makmur gitu Bang nggih. Bu, monggo dadi berkah alhamdulillah. Allahumma ning jaman makmur akeh wong kufur ora gelem syukur, duit akeh, panen akeh, gaji akeh, bayarane ning isih kufur. Kurang. Alah ora tau gathuk panjen kalah. Ngerti aku lho mboten mangkat Pak Kiai ya sumpah. Ora tau gathuk wong kene kan. Bu. Nggih mboten. Pun makmur jenengan lenggah mriki mawon kalih panitiane pikantuk jatah mboten? Pikantuk jatah mboten? Pikantuk nggih, sedaya nampi wonten sing dereng. Pun sedaya nggih. Pun nampi nggih. Nampi jatah wujude seneng snack. Alayo. Seneng. Atine bombong alhamdulillah. Allahumma wadai anak isine anak nggih mboten? Nggih mboten Bu? Wadai anak kreseke anak isine segane lawuhe lode wedange apa-apa lanjut ayo Allahul kafi Rabbunal kafi wajadnal kafi li kulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi li kulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi Salawat ugi salam kunjung ayulan dalan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang muga benjang kita kagolong ewone bahkan jutane menungsa sing benjang pikantuk syafaatipun Kanjeng syaratnya mangga Bapak Ibu ahli masyarakat Batur Purwasana ayo aja bosen-bosen macoso esok sore awan tua lanang wetan elor ngisor gede nggih mangga mirsani kula nggih Bu nggih Bapak Ibu sedaya jamangane badhe matur sirik mirsani kula nggih izin kersane jelas nggih Bu Kados niki wargane jenengan badhe matur sirik kan mirsani kula nggih kersane jelas nggih jelas ngenyek Boten apa Pak Kiai wis sok siapi kula. Lara-lara sisan. Pancen kula remasa wong. Nuwun sewu ampun dibisane dedeg piadeg nggih. Nggih. Bu. Ibu. Ibu. Dalem Pak. Nah ditimbali ditambah Pak nggih. Ibu-ibu ulangi awas ora muni Pak lho. Bapak-bapak mirakaken nggih. Bu. Nah, kan mesra. Ibu-ibu kira ditimbali Pak ngoten Bu. Oh nganti kepengin wong kula wau krungu Pak Kiai kula lagi mlaku, "Mak, apa?" Wong guyu ngandel. Gimana? Ahli maca esuk sore awan, Bu. Ora bosen, Bo. Lah supaya niki ahli masyarakat Batur Purwasana rutin do maca selawat siji syaratnya pada salat. Wong salat maca wong salat maca wong maca selawat urung mesti wong maca selawat durung mesti teng Batur wonten sing maca selawat ora salat wonten tiange rawuh ngajeng apa wengking ngajeng lanang apa wadon lanang ngisor apa dhuwur sing jengkong apa ngadeg berarti kula Pak Kiai nyong ora tau apik nyong ngerti ora mangkat wong ini pada ngenyek kabeh nyong jane atine lara yu lah mengapa bener-bener kanggo nyek-nyekan nyong rumah wong celek yu tapi cilik kaya nyong wong iya nggih Bu ayo bareng-bareng maca mboten kudu sing angel cekap sing gampil Allahumma bareng-bareng maca Bu wis kelalen
Pandang ngoten kudune dirayu meneh semangat nggih. Nuwun sewu izin Pak, kula tak ngerayu ibune nggih. Angsal mboten Pak? Kula rayu nggih. Wong wadon dirayu, lho yakin terus klepek-klepek yakin. Mlakune jering kaya layangan. Wong ayu, kae ngandel, lho kudunge sesek. Wong ayu lan wong bagus sing sregep ngaji. Bareng. Ji. Wah teman komoni ji ya. Wong ini milan ngedeli warung ngotot iki kaji. Ikhlas mboten? Masih semangat? Masih semangat? Mana suaramu? Kalian ngalas. Kayak beru. Ngono jawab, ini suaraku maka. Suasana. Awas wani umaning lho. Ulangi. Mana suaramu ini? Suaraku Mana semangatmu? ini semangatku. Mana tertawamu? Hehe haha. Urasana orasi alhamdulillah. Ikhlas nggih. Sing ikhlas berkah Allah mah. Sing nyaut berkah Allah mah. Sing ora nyaut moga-moga balik kang kene ora ngadeg nang longan. Nyalah ora urusan. Saya kan jajal ngono. Wong ayu lan wong bagus sing sregep ngaji ku marake tentreme ngati. Wong ngaji dosane bakal tingapurani Allahumma. Wong ngaji berkah Gusti ditambahi. Terus lanjut. Tarik sis. Solawat. Semongko. Alayo. Batur. Semongko. Selawat nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sarang-sarang Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Semangat Bu. Ngantuk mboten? Pindah maling nggih. Yo semangat. Sing nyawab berkah Allah mah. Urip ning donya iku pira suwe. Ibarate kaya wong padha mampir ngombe. Bono donya kabeh bakal ditinggal. Mboten Pak Kiai sing mburi malah ngomong aja disauri. Kula mriki nek diundang Pak ora teka dhewek lah. Aja sauri, aja sauri. Bu, bakal ditinggalke lho nggih. Sing digawa amung amal ingkang sae. Pinjan nggih, ayo. An-Nabi sallallahu alaihi. Sareng-sareng. Salawat. Monggo bagi selawat. Anda selawat kita beri syafaat pada yaumul qiyamah. Saking Nabi Muhammad selamat dunia dan akhirat. Kullu man shalla Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ngapunten izin Pak Kiai niki tengah kali welas gawe langgam selawat campur Sari. campur ngaji campur sari. Wong batur tau kaduk. Campur sari. Alayo. Campur santri. Kecewa dia. Main uripe ngertos. Jangan ngerti nggih. Kula ngertos sing bahasa kula Bu. Jangan kanthi yang ageng. Kula rumasa wong cilik. Matur nuwun. Pak RT kula wangsul mawon nggih. Daripada kula remuk. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli alaihi. Dan kesempatan muga kita sudah maca selawat, muga disusul kalih malaikat alhamdulillah. Allahumma malaikat Jibril matur Kanjeng Rasul wonten dawuh katimbal tolong malaikat Jibril kula nggih boten kantun kepitun badhe nyumpang umatin jenengan tiang-tiang batul purasana sing kesemua selawat kali panjenengan kaping sedoso. Binjang kula beri sujud tengasane Allah Subhanahu wa taala. Dalu ngapura tiang-tiang batul purasana sing maca selawat. Allahumma urung resih di ngapura dosane jaring kula angkat sira kula sujud tengasane Allah Subhanahu. Jenengan dijaluk ngapura kali malaikat Jibril. Sing donga malaikat Jibril, sing usul malaikat Jibril, dongane malaikat Jibril, dongane mandi. Malaikat niku nek donga mantep. Suwe-suwe kesuh karo nyong rika. Mantap ijabah alhamdulillah. Kabeh niki muga-muga di ngapura Allahumma. Wong menungsa teng alam dunya kabeh duwe dosa, sing lanang duwe dosa, sing wadon Duwe dosa, kakine, duwe dosa, eninine, duwe dosa, ramane, duwe dosa, biyunge, duwe dosa, RT-ne, duwe dosa, RW-ne, duwe dosa, duwe dosa, santrine, duwe dosa, kiyaine. duwe dosa. Ngapunten maksudnya jenengan kiai sing pundi ya? Kan kiai kakak. Kampresan iku lah. Oh, wanine karo wong cilik rek. Arep kiai gedhe ora wani. Bu. Dadi napa di ngapura dosa alhamdulillah. Lawan iki majelis termasuk apa? Najis meniki kesempatan jenengan sahabat sejangkah iso di ngapura dosa 100 Allahumma. Sahabat sejangkah di ngapura dosa 100 seneng mboten? Sejangkah 100 rong jangkah 200 telung jangkah 300, patang jangkah 400, 5 jangkah 500, 6 jangkah 600. tunggale diitung dewek ya ora sampe takon ngitungi jatahe dewek-dewek nggih mboten monggo dadi berkah alhamdulillah kejawi niku jenengan iki lawuh lenggah niki majelis muga-muga pikantuk napa jatah swarga loro Allahumma kamangka swarga siji padha karo dunia loro berarti swarga loro pada karo dunia pap seneng mboten remen mboten syaratnya siji Pak Bu syaratnya siji gelem napa jegong bareng 2 jam karo kiai alhamdulillah Allahumma berarti pun meh nggih wau kula mriki jam 11 berarti kok jam 12:30 alhamdulillah Allahumma nggih mboten lorone gelem napa gelem laku bareng senajan 2 jangkah karo kiai Halo, jadi karena kiai rawuh dikentil, nggih. 2 jangkah jadi wasilah Allahumma. Pikantuk swarga loro Allahumma. Mantep apa ora riko. Kiai ne teka malah kae kiai ne teka kae. Ya nganggo jentik. Nah nu wonge Cilik. ora apa-apa. Monggo sepuase mawon nggih. Bu, nek badhe nginyak kali kula ngomong kula ta mriki nggih. Monggo sepuasnya mawon nggih. Yang penting ibu-ibu yang hadir di sini Anda puas ya Bu ya? Anda puas ya? Anda puas? Anda puas? Saya lemas. Lah wong denyak ora lemes kempribe. Bu, semangat alhamdulillah. Lorone, telune gelem dahar bareng senajan 2 klokan. Allahumma. Jadi berkah alhamdulillah. Telune bapate. Pak. Monggo dadi berkah. Gelem mireke pengendikane senajan 2 kalimat. Dadi mboten perlu kathah 2 kalimat wis cukup. Nggih. Berarti kula pun katakan nggih. Nggih, 2 kalimat cukup. Dadi wasilah alhamdulillah. Berarti kula wangsul nggih. Kataan niki. Oh mungkin bukan ramot. Alhamdulillah. Dan ini kesempatan warga masyarakat adalah TPK Rodatul Huda ngawadakan akhir sana muga akhir sing sae pikantuk berkah. Putra putri kula jenengan dipoto sing saleh salehah doa ahli ibadah alhamdulillah Allahumma iso ndongane napa tiyang sepuh sing namung kundur muga-muga pikantuk akhir napa termasuk pikantuk jateng janah alhamdulillah kita tidak sabantah pun nabi jatah pialilah sing Gusti Muhammad maut aja pasal ganti kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil. Orang dari kekuatan manusia kejawi sang ijinipun Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini kalau jangan sudah lenggah muga pikantuk hidayah hadrubin Allah hidayah sang Allah subhanahu
diniati lenggah oleh ilmu muga ilmu ini manfaat dunya lan mula putra panjenengan disawani ilmu aja ming banda dunya umah gede alas ambak ora digawa sida nggih napa nggih mula pitutur Jawi ngendikane ngoten Pak mun nate mireng dereng iki pitutur saya Pak kinten-kinten mungkin jenengan ngantung nggih kalih lendian nggih lendian sari mboten napa nggih mengko jenengan sari sedaya turu kabeh akhirnya nyong ngomong dewek kaya wong apa samane wong edan Bu pitutur ngoten nggih kula kalih lenggah nggih nggih muga berkah Allahumma nek kula lenggah ketinggal mboten oh sing moni mboten pancen ngenyek rika salahe nang mburi ya Angutya kapinteran wong pinter uripe diaji aji Lot teman-teman ya semangat alhamdulillah kersane mboten ngantuk nggih kabeh kapinteran iku dalaning sandang pangan kita mboten saged sing penting jenengan mengah nah kadadene kula bungah nggih ikhlas kapinteran datan bisa tinandur ilanging barengan nyawa kapinteran ngajak mukti kepen mukti dadi wong pin muga-muga pinter alhamdulillah pinter lan bener Allahumma ayo padha lenggah kanthi sekeca awat damka kula jampi katur itu monggo kali pasugatan dipun sami nggih monggo dipun slipat dipun sripit muga-muga dadi berkah Allahumma ayo bareng-bareng kangge jambine jenengan lenggah sripat Ander warga masyarakat ngatur kurasa padha lenggah sesarangan wonten majelis dadi wasilah kita pikantuk berkah indah malih dados ayo Seno anakku seno kang bagus dhewe. Undang apa ibuku Kunti tali broto ana parigawe apa nimbali awakku tanpa kakang tanpa adi. Ya Seno. Awake dhewe ditimbali karo ustad-ustad wonten ing Pikira Dodol Huda wonten ing Batu Purwasana. Padha ningali kabeh anak-anak lan murid-murid santri-santri sing padha diwisudana ing dina iki. Bombong bungah atiku iso melu nekseni ana ning akhir sanah ning bumi Batul Purwasana. Ya Sena. Ya Kanjeng Ibu, apa Sena?
Aku melu bungah krana iki putra putri ana ing TPK Rodul Huda padha golek jateng swarga marang wong tuwa. Ya Sena. Aku krungu cengkre bapakmu sing wis ora pikantuk jateng swarga. Kronto adikku ibu. Krungu nek kang bapa sing wis sedo ora pikantuk jateng swarga lara adikku ibu. Lara. Ya Sena, mula digatekno golekno jateng swarga kanggo Kang Rama. Ora sakesun iki wis jam 12 kurang sepersekawan. Iya, Kanjeng Ibu, aku nyuwun pamit muga-muga aku kalem goleki jateng swarga kanggo bapa sing wis sedo sing urung digatek jateng swarga. Ya Sena, ora sakesuwen ayo bareng-bareng muga isa dimujadakno didongakno muga-muga isa dadi pasilahe dope kanggo jateng swarga. Ya Kanjeng Ibu, aku pamit. Muga-muga diparingi lancar kabeh sing dadi tujuane. Ibu, aku nyuwun pamit. Ya Sena, hati-hati. Ayo. Bojreng iblis anak aku jleng bumi ngendi iki bumi ngendi wah batur Purwasana
aku rasane bombong bunga. Weruh wong akeh aku garep nggodho wong-wong kene bumi batur Purwasana. Ayo dadi balaku, ayo dibalaku. Balaku wong siji sing ora gelem ngaji dadi balaku. Lorone wong sing padha ninggal salat. Telune wong sing ora gelem zakat. Balaku. Muga-muga ning bumi Purwasana ana balaku. Ayo aku suwen golek bolo. Ayo. Jam 12 gotong wayang kegeden. Alah dalang ora katon. Apa kang guyu? Wayangnya geden Pak Kiai. Setengah hari wayangan pindho. Alah jangan semaput nyong. Bojleng lagune jelek-jelekan. Sapa kowe? Ora usah takon, aku ora takon. Sapa kowe? Ngalang-alangi mlakuku. Durung kenal karo kowe. Durung. Sapa kowe? Kenalno, aku Fauzi. Ora usah protes. Payang wangi nyong, Kak. Jenenge sapa karepe nyong? Sapa? Fauzi. Sapa? Fauzi. Kuping apa cantelan? Oh. Arep ngopo kowe bumi nang bumi batur Purwasana? Aku golek bolo. Bocah-bocah sing ora gelem ngaji, anane wong dolanan HP kuwi sing bakal dadi balaku, bibit-bibit sing napa supaya nek gawe rusak bumi batur Purwasana. Aku ora bakal trimo, aku sing arep gula mentah anak-anake putra-putri bapak ibu ning bumi Purwasana batur iki. Arep tak gawe bocah-bocah sing soleh ahli ibadah. Nek kowe arep gawe ontran-ontran ing bumi batur Purwasana aku sing ora bakal trimo. Ora mundur? Ora, aku ora bakal mundur. Kowe lunga, minggat saka bumi batur Purwasana. Ora iso. Aku golek bolo, jadul golek bolo, aku ora bakal mundur. Aku golek bolo. Ayo, ayo golek bolo. Ayo! Aja mlayu. Aduh, wayange alon. Jam 12 sing gedhe buang. Remek nyong.
Sing gede buang bae, nyong ora kuat. Apa yu guyu rek. Suga-uga iki pada eling, angger eling do bali maling. Gila apa nggih? Bali teng pundi? Bali teng gawe Gusti. Ayo eling-eling pada bali bali maling. Allah mah. Ayo padha gegangan lenggah. Ayo semuanya eling. Ayo eling-eling Banyumasan dados. Masya Allah, dong aku lagi apa masa-masa pacaran, Masya Allah. Kakine gara-gara ini mesem karo kancane, kakine cemburu. Ini karena kalian cemburu, ini ngomong, memang senyumku berikan kepada semua orang, tapi cinta dan kasihku hanya untukmu seorang, hanya untukmu seorang. Berulang-ulang. Wih, ini sastra. Alayong. Alhamdulillah. Allahumma. Gila bang nggih. Mula putra-putri disangoni ngel. Men isa badhe ndi? Kir ora ming mondar man. Nuruti nesuning pi. Kir apa pada kuwatir bakal ngadeg mungkar. Nek mondar mandir akhirnya kaya wong. Kenapa bersani kula? Berarti kula mangga sepuase, berarti kula kentir. Ana wong kene dirungok kena. Berarti sing ngrungokna ya luweh. Kentir kabeh. Alayong. Waras alhamdulillah. Allahumma. Mula disangoni ngel, bareng ngelmu bareng. Ngelmu angel nek durung ketemu. Supaya ketemu dikolet esok, sore, awan, mrono, ngalor, ngetan, montang, mobat, mondar. Dari ngatur nasi gampang, nyosi gaduk-gaduknya ya bonyok. Gila bang nggih, golet kan mau esok sore ora bosen bo. Gimana? Mula diarani ngelmu, hurufe mung telu, ngain, lam, mim bareng. Siji ngain ngili yen wong dhewe ngelmu kepenak uripe donya akhirate dumana derajate mergane ngelmune nggih. Nggih. Pengumuman warga masyarakat Batur Purwasana niki wonten pengumuman. Halo? Pengumuman nggih. Sanes pengumuman BRT, sanes pengumuman PKH. Nyong ujuk kados. Nggih. Wong duwe ngelmu ora disawang sugih mlarat. Ora disawang gandeng ayu. Ora disawang gedhe cilik. Heeh. Ya mresani kula. Nyong pancen wong cilik. Nangis. Bu. Gila Bang nggih. Ngelmu ngaine diwaca kasroh cara pagi mudasir. Ngelmu diwaca kasroh ngaine apa maknane wong duwe ngelmu andap saling penger guyu bro, saling harga menghar, hormat menghor, sayang cinta mencin. Siapa sing muni tai? Mencinta enggak pakai i, masa tai? Alayong. Mencinta wes angger liyane anggo tapi angger cinta ora anggo i engko ya tai. Harga menghar, hormat menghor, sayang cinta mencinta ora anggo i. Gila nggih. Saling penger, sing sugih ora semu, sing pinter ora kemin, sing gedhe ora gemut, ngenyek karo wong. Sembreng kok mengerika. Nggih. Kono bisane sugih mergane ana sing plar, ana sing pinter berarti ana sing but, bisane gedhe ana sing
Ngono sebuah sing ngenyek. Orang jangan darani gede nek ora ana nyong. Ngono gede mergane nyong. Nyong wis nrimo dadi wong. Napa dinyek? Mulane ora som. Gila mangke sing sugih ora semu, sugih larahake Gusti. Gila mangke yang kaya janganlah bangga dan jangan busungkan dada. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Sing nyanyi sinten? Roma. Kula. Nanti nembang karo omah, nyong ora dianggep nah, nyong bali bae, nyong ora katon. Gena nyong sing mani awis nganti sejam karo omah. Panjenengan nyek rika, kula mboten katon. Nyong nganti moro-moro karo omah. Sing nembang kula Bu, lagune Roma. Kaya ki maksude. Ngenyek temen rika. Roma Malkis. Kayak malah Roma kelapa. Bu, gila bangge. Dua ilmu saling penger. Sugih ora semu. Bangun rumah tangga tinggal ilmu nih. Rumah tangga nih insyaallah guyub rukun sakinah mawaddah warahmah. Allahumma saling penger. Sing lanang yang ngerti karo sing wadon ya eman karo wong. Niki bibu mriki batur purasana jenengan sing rawuh mriki jenengan eman boten karo wong lanang. Jujur. Boten ngapusi. Nggih, kula tak tanglet tiyang kakung nggih. Kesane jelas bapak-bapak, piantun-piantun purasana sedaya nggih. Kula tanglet jenengan, Pak. Jenengan jujur nggih. Kula wak tanglet ibune jere eman, niku jere jujur, Pak. Kula jenengan nggih jujur, niki pun awan kesane gelis nggih. Bapak-bapak, jenengan wong lanang jujur pun nate digetak wong adan apa dereng? Sering nggih. Eman aparane? Wong wadon orang kana ora. Pancen pada apa ana wadon ketalang moni lho angel mandege moni-moni ranana lerene esuk moni awan sore nang dapur nang sumur nang kasur moni terus. Tapi mau sae nggih. Bu, sae nggih. Karo lanang eman sumados satata bapak gar mangat ngalas maring kebon tonang lawang jaluk tangane, Bu. Hah? Jaluk duwite? Jaluk duwite Pak Kiai. Jaluk tangane salaman maksude malah jaluk duwite. Jaluk tangane salaman ngomong, "Hati-hati sayang." Wow. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Dadah Mas Parno. Jan, bali datang ngarep lawang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jati yang mriki renyah buat suarane. Bu, jenengan yang ngundang bapake napa? Tiang batur yang ngundang bapake napa? Ayah. Hah? Papi? Wah, saya baru tahu Pak Kiai Mudasir orang sini manggilnya Papi. Papi Batur. Papi sama Mami. Wow, Papi pulang nyunggi gedang. Ada Papi nyunggi gedang. Papi Batur. Papi kula getah. Ada Papi kula getah. Papi dari mana Papi? Papi dari alas Mami. Tadi Papi kerambung namacul. Malah Papi ke perang pacul. Itu jempol Papi meledak. Kok Papi baru pulang? Papi gak langsung pulang Mami. Tadi Papi terus ngarit. Papi pulang bawa apa? Papi pulang bawa suket Mami.
Syukurnya di mana itu di kandang. Papi lihat gak di kandang ada termendil mundung-mundung. Papinya pulang dibukakan pintu sama mami ya buat papinya. Ceklek. Malah dibanting. Silakan duduk papi. Terima kasih mami. Hanya papi disuruh duduk. Papi duduk ya. Papi duduk ya. Papi capek mami. Papi capek. Mami capek belum? Mami capek belum? Belum capek mami? Terus. Kayak modelnya wong wadon. Ya, wong ngrasakna ora yang gari ngomong terus. Oh no. Rika guyu apa? Lah kono kepenak guyu ngomong terus. Ngrasakna ora terus orang ngerti senang dhuwur kaya ngapa. Wong senang dhuwur godres terus. Rika guyu apa? Lagi nyong wis godres kena kene. Wong ana kipas ora. Bu, dereng kesel? Jujur? Nyaut nggih. Jero pecel apa krambil kraing sampun kesel napa? Jujur? Saiki bapak-bapak jujur Pak, ana plupo ditugel-tugel wis suwe lungguh boyoke. Ngandel wong bapake pegel karepe terus. Rujak ulek dicampur uyah wis suwe ngadeg sikil kula. Mulane leng ana nanas digawe rujak rasa panas tenggorokane ngelah. Mulane ngunjuk. Monggo Pak Kiai kali ngunjuk nggih. Monggo tiyang ageng sami ngunjuk nggih. Wong celek ngombe. Monggo kali ngunjuk nggih. Kula tak ngombe wong celek. Monggo kali ngunjuk nggih. Ingkang sampun telas nggih ngunjukake sarung napa kathok. Ana pari kok padha rubuh iki pokarine kaisih wutuh neng pengadegan tuku plupuh iki degan ya isih wutuh. Papi minum degan dulu ya. Nah, di situ jauh. Kita dekatkan dulu. Wow, lubangnya lebar. Ya, kita minum dulu ya. Kalau mau minum baca Bismillahirrahmanirrahim. Air degan. Alhamdulillah rasanya sek. Minum air deg langsung dingin langsung segar istimewa. Ya, iklan. Inilah minuman tanpa pacitan. Mohon maaf panitia kula mboten nyuwun pacitan nggih. Izin panitia kula mboten nyuwun nggih. Ana critane wong ceramah karo macet nggih. Izin panitia mengke nggen kula bungkus mawon. Terima kasih. Kok sangurang dalan. Orang modal alhamdulillah. Allah mah yuk kembali ke ngaos laptop. Gila bang nggih, mula disangoni ngel. Wong tuwa garek tutwuri. Handayani. Hambiyayani. Anggo du. Lah wong anak-anak akhir sana ngoten nggih perlu biaya nggih. Masang taruh duit, panggunge, Duit. takire, Duit. sound sisteme, Duit. saka sidae, Duit. kiyaine, Duit. wong. Jangan mboten pirsa kula wong. Ana kiai duit ya. Ya, alhamdulillah dadi wasilah maslahah dipasrahno muga-muga dadi ilmu sing iso dadi berkah. Alhamdulillah. Allahumma pengertian guyub ro dikanturi dari Allah Subhanahu sang sodangu sang sosyang sang sosaya sang soyo titiwanti sampun jam kali welas sepersekawan jam kula jam jenengan jam pinten? Jam pinten? Oh, jam bodol. Untung kula mboten jam ki Mbak Pak Kiai Mudasir mboten dak musik kalih tiang-tiang batur purwasana.
jam mati gawane ngaji. Ngapusi kiai kualat rika. Dari zaman goro-goro ke menungso bodo derogo ke dosa kadang ora krasa. Ngene mangke. Sing ora krasa mang titenono menggah kula jingandika dadi wong sing do pikantuk ridho bojo donya bincang-pinang nggih swarga. Allahumma. Allahumma. Bocah siki beda karo bocah biyen. Ngene mangke. Bocah biyen beda karo bocah siki nek bocah biyen siki wis tuwa. Lah banyak salah. Bocah biyen beda karo bocah siki nggih bocah biyen siki wis ora usah dibahas. Bocah biyen bar mari gelem ngaji bocah siki malah bar maghrib nyetel. Dolanan. Goro. Bocah biyen sing ditiru santri, bocah siki sing ditiru wong luar. Bocah wadon nganggo klambi urung dadi, keweke ngiwi-wiwi. Sing lanang minali liwar nyiwiti ninggoni mengi-mengi ora gelem bali. Lah sing medeni urung nikah malah gendong bayi. Inali goro. Sing lanang terus dalan nyekeli botol mabok sempoyongan. Naudzubillah min. Gara-gara sebotol minuman dia jalan Sempoyongan. Kalau kita senang pengajian, hati kita akan tenang. Tapi anak-anak sekarang waga ngaji seneng keluyuran. Muga-muga waras Allah mah. Mula sing hati-hati nggih. Hati-hati kawan, zaman sudah edan. Mangga jenengan nyaut edan sing kompak nggih. Sing kompak nggih. Hati-hati kawan, zaman sudah edan. Presani kula kabeh. Apalagi sudah kenal judi. Idi anak sekarang Quran kalah sama tiktokan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalam wabil hadi rasulillah. Tawassalam wabil hadi rasulillah. Tawassalam bihi bismillah wabil hadi rasulillah. Alhamdulillah. Kula sangoning ilmu manfaat Allahumma. Nanti ridhone Allah Subhanahu. Bocah pinter niku Pak Bu, kaya dene duit 100.000 Pak. Duit 100.000 gigalang endi bae, mesti ana sing ngopeni, ana sing ngrumati, ana sing nutur nggih. Wong duit 100.000 dadi bocah pinter kaya duit 100.000 nang endi-endi kanggo gawe, nang endi-endi kanggo. Ana sing ngrumat, ana sing nutur nggih. Wong bocah wong pinter Bu, orang golet malah digoleti, orang golet digoleti, orang golet. Kira Bang nggih? Nggih. Halo. Halo. Lah contone wong nyong orang golek digoleti bisa tekan ngene. Kira Bang nggih? Lah kula saking mriki engko pindah terus ngene Temanggung. Sing Temanggung mari Pekalongan. Kula digoleti wong pirang-pirang. Mangkat alhamdulillah. Allahumma. Nggih mboten Bu. Sing penting berkah alhamdulillah. Kula siji jeneng rawuh mriki muga pikantuk rahmati Gusti. Kertos rahmat Pak. Ngertos? Nanti kepanggih. Teng pundi? Warung. Kali kaki rahmat. Oh kaki rahmat. Rahmat niku teng warung. Rahmat niku nek cara Pak Kiai Mudasir niku napa maknane kasih sayangnya Allah Subhanahu sama dengan cinta itu ada beberapa level Bapak Ibu. Level yang paling bawah itu namanya mahabbah. Mahabbah berarti cintanya karena sesuatu, karena sesu. Contohnya bapak seneng karo ibune mergane ibune kemayu temen rika. Aku nom ya ayu nggih, tapi garis dua ya kempong. Gimana? Siki ayu moblong mo. Loh, baduke menong, nong, bokonge metong.
wong anak wong. Angger lagi mlaku di sawang, pati piti patina, kale tele kalena ketantung lak kebul perawan cendak megal mikul tuku jam ajang batok perawan lemu raison dodok yen dodok. Bu, sewaleke ibune seneng karo bapake mergane bapake duwite. Oh, jebule wong kene matri ya. Nyong lebih ngerti Pak Kiai Mudasir, jebule wong kene seneng anggar karena duwite tok. Ada uang abang disayang, gak ada uang abang tidur di kandang. Abang kayak cempe. Ada dolar tidur di kamar, gak ada dolar malah tidur di latar. Kasihan abangnya, padahal mau ngasih anyar Masya Allah, romantisnya kayak ngapa, Bu? Nggih, mlaku tuntunan, kesandung watune gebuki, sing lanang ngomong sayang, kamu jangan lewat situ, Dek, nanti kamu wawah. Katanya wawah. Romantis. Lu kesandung langsung dilos-los, watune digebuki. Sing jajan mlaku, barang anake telu. Alah, sing wadul keplarak pendirangan. Nyong ngomong aja metu kono, mripate nang endi? Malah dijongkong ngena. No. Gini Bang nggih. Sing guyune lelet pengalaman kae. Nggih mboten? Mau nih Masya Allah abang, aku rela hidup susah abang, yang penting kita bersama pret. Gila Bang nggih, bisa ngomong pagi makan sore takkan pudar cintaku padamu. Moga berkah alhamdulillah. Baju satu kering takkan luntur sayangku padamu. Walau hidup ini dikubur pret. Aku nanya jajah siki nonton anak papat galake ngukuli PT Kangkrem. Wong silanang ditradungi bae kapak. Gila Bang nggih. Meja makanya dong, maludan, sampai dintasi. Sing lanang gelem-gelem matane tok yakin sumpah. Mulane sing lanang gering ya kuwe. Wis gering ora gelem gedhe ki korban piye. Puas. Gara-gara wong wat. Kae kandel. Ora mok yakin wong lanang musuh wadon. Ora ndang menang, Pak. Ngene nggih. Wong kono wong gagah becik gedhe kaya werkul darak. Halah, digetas sing wadon. Halah, lencrut-lencrut. Kumis kadalung sapi merotoli. Ngene nggih. Nggih. Halo. Wong pamane kadus digetak blunus, polisi getang plungsungi. Ngene nggih. Kiai bagian dhuwur panggung bali omah ilang kiyaine. Kari gubluke. Ale yo. Ora apa-apane. Waras alhamdulillah. Allahumma iki zaman akhir zaman edan sing ora edan ora. Ngapunten iki tengah setunggal nggih. Muga saged pinanggih. Menawi wonten cariyos sae gelombang kaboten sami nggih. Ngapunten izin kula langsung mari bablas tinggal di Temanggung. Nuwun sewu mangke kula nyuwun kali panitia kula diantar kali sepeda dugi mriku ngajeng nggih. Bansen nggih kenging muga main cepet nggih. Lah wong dalane sempit Kak. Nggih, petukan dadakan manggar minggir. Nggih mboten. Nek karo pet motor kan cepet alhamdulillah. Monggo lancar Allahumma. Zaman akhir zaman edan sing ora edan ora. Lagu terakhir judulnya zaman edan. Ya wis nyong manut Rika, men cepet bubar. Zaman akhir zaman edan sing ra edan ora ketuman sebab akeh wong senenge maksiatan. Dadah selamat jalan. Selamat siang, selamat jalan. Oh, pancen wong batur dongane Allah karo nyong. Rika dongan nyong mati. Selamat siang, selamat jalan. Awas muni maneh Rika. Dadah sayang. Selamat siang. Lah ngoten selamat jalan. Lah bisa dari Jamal itu kenapa Pak Kiai Mudasir langgar masjid podo kosong ngarep TV rame uang. Nggih.
dijak ngaji padha wegah nonton sinetron ora duwe saya lah kae wonge ngaji nang kene kae wonge Ngaji nang kene. lah zaman akhir zaman edan Pak Kiai lu sikit desa kaya perkotaan nggih gaul-gaul nggih desa kaya perkotaan rambute pada sempiran bubar adus rum andukan persis kaya kucing kutenan lah kae kangge waras alhamdulillah Allahumma anak patani panen gedang kluduk setengah siji kok motone ngantuk cocok ora ket mau ya ket mau wis bali yo halo gedang kluduk cacahe telu nek wis ngantuk ayo mapan turu ana sepur dawa gerbonge nek arep kundur andung pandungane Allahumma manuk jalak cucuke kuning kepenak cocok ngemben ngundang manis ora diundang ora apa-apa daripada nyong atine lara nggo nyanyi karo wong Batul Purwasana nyong pancen aneh wong sepele kawit biyen ora gelem gedhe nggih ikhlas Allahumma telo wangur tak amplokane kula badhe kundur siap ke lope sapa sing muni amplop kula niku mboten nate mikir sing penting isine mun saya Pak Kiai kula mboten mikir amplop mboten mikir isi iki Pak Kiai rawuh seksine nggih pengumuman warga masyarakat Purwasana nggih kula mboten mikir amplop mboten mikir isi nggih paham masalahnya apa? Wis ana sing mikirna ya, sing mikir panitia ya, yang ora mik. Alhamdulillah, Allahumma berkah barokah insya. Mohon maaf Bapak Ibu saya berdiri di hadapan Anda semuanya semata-mata hanya untuk mencari duit dulur. Yang ora lama apik lah. Duit bayar kaya dipikir. Kok dulure kathah alhamdulillah. Allahumma pindah malih muga-muga niki TPQ Rodatul Huda Batur Purwasana tasapik atau berkah. Anggenipun kula pendah putra wayah diparingi istiqomah. Nyetak generasi sing soleh lan soleha. Doa ahli ibadah. Dongaken semoga tiang-tiang sing do ditongari ahli jannah. Bi barakatin sirilahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Istighfar. Astaghfirullah rabbana minal khotoya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan solihan amin ya Allah amin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidil awwalin wal akhirin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan mukirin, hamdan majidan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi sabani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin asyiril kafarata wad dhalimin wa hajna babarikal muslimin. Allahumma ighfir li khatiyati wa jahli wa israfi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfir li dhunubi wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi habli minas solihin
Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin Rabbana atmim lana nurrana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah muga teteki radul huda wa ing batul burasana ya Allah angin penyetak generasi santri putra santri putri ya Allah wasilah tansah pikabat berkah ilmu ingkang masalah ya Allah wasilah generasi ingkang sholih dan sholihah ingkang muga dadosaken wasilah yang sepah angin pun dongaaken dados ahli jannah Allah Rabbila syarikalah Allah Rabbila syarikalah Allah Rabbila syarikalah Allahumma taf'allah hikmataka wansur ala rahmataka wa takili manasyid ya jalali wa ikram Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balina ramadana Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama Allahumma rabbana atina fi dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu para pinanggah jamaah makaten semanten kiraan punyun pangapunten wal afikum astaghfirullah walakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.